Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Budi Pambiworo, konten kreator Indonesia. Pemirsa yang budiman, yang insya Allah dirahmati Allah SWT, sih piloso so berkah Allah Ta'ala mugi kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Saya akan menjawab beberapa pertanyaan dan insya Allah nanti akan saya sertakan mini ebook tentang bagaimana cara pidato bahasa Jawa, utamanya dalam pertama atur pambagioharjo, kedua pasrah pengantin, dan ketiga menerima pasrah pengantin. Untuk mengetahui hal tersebut, nanti di akhir video akan saya sertakan PDF atau mini ebook yang bisa diunduh melalui Google Drive yang linknya ada di bawah ini. Tapi sebelumnya silahkan lihat apa yang menjadi perhatian dari para pemirsa, utamanya yang ingin berpidato dalam bahasa Jawa. Demikian, terima kasih, dan silahkan subscribe yang belum subscribe, dan bagikan video ini ke teman-teman yang sepaham atau yang suka pada video-video seperti ini. Terima kasih, sampai jumpa di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sinedahan ingkang winengku ing pakurmatan, sasmita ingkang kula tampi saking pamong ing paharegian, bilih lampahing tata cara paharegian ing kalenggahan siang menika nuli kawiwitan. Sumangga tata cara ing kalenggahan siang menika dipun wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau tansah hamimbuhi murih rampaing sarta rancaking tata cara. Katur dumateng kadang seniman seniwati campur sari balisa musik kepareng miyarsakaken ungling ladrang santi mulya laras pelopat limo semonggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awit sing nugraha saka kawelasaning Gusti ingkang Maha Linangkung, ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan, para tamu sinedahan ingkang winengku ing suka rahayu, nuwuni dawuhipun Bapak Sukidi sekalian Ibu Juminah pidalem ing dusun Banjarjo RT 3 RW Setunggal Desa Tuban Kecamatan Gondang Rejo wewengkon Kabupaten Karanganyar. Ingkang ngri kalenggahan siang menika hanetepi jejering tiyang sepuh lumantar tata cara unduh mantu ya wisuda tali dharma pun bagus Muhammad Arif Faisal ingkang sampun kepareng hanjatuh krama Roro Ayu Sekar Kusuma Indah, putri kinasihipun Bapak Sukardi sekalian Ibu Suharni pidalem ing dusun Sumber Trangkilan RT 3 RW Gangsal 11 Kecamatan Banjarsari Kitha Surakarta. Para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing Suka Basuki,
nindakaken manengku puja munjukaken raos puja hastawa dalah puji hastuti wonten ngarsanipun dat ingkang maha kawasa nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sing nugrahanipun panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing papan ngriki kanthi inayoman ing kawilujingan. Para tamu sinedahan ingkang winengku ing pakurmatan. Keparengna kula minangka jejering pambiwara maosaken urut reroncening lampahing tata cara paharegian ngunduh penganten ing rikalenggahan menika ingkang gawengku dening Bapak Sukidi sakluwarga. Minangka purwakaning tata cara rawuhipun penganten sarimbit saha besan sekalian ingkang taksih cumandha wonten ing Wisma Palerman. Sapraptaning penganten kekalih kadang besan sekalian wonten samadyaning kori paharegian nuli kalajengaken tata cara pasrah tinampi. Purna pasrah tinampi penganten sekalian nuli kalajengaken tata cara ngunjuk toya wening dening Rama ibunipun. Salajengipun penganten kakanthi dening Rama ibu dalah kadang besan sutresna lumampah tumuju ing palenggahan rinengga. Tata cara salajengipun inggih menika tata cara adat lepas bujang dening kadang tumaruna muda Karang Taruna Yasa Bakti Dusun Banjarjo Desa Tuban. Para tamu sinedahan ingkang winengku ing Sukarena, penganten sarimbit badhe nyuwun dedonga dumateng Rama Ibu dalah besan sekalian lumantar tata cara ngabekten utawi sungkeman. Purna tata cara ngabekten nuli kalajengaken tata cara atur pambagya harja saking ingkang hamengku gadhah. Sasampunipun atur pambagya harja nuli katindakaken tata cara foto piniji miwah foto pakurmatan. Para tamu kakung saha putri ingkang satuhu ing kaluhuraning budi. Keluarga ageng Bapak Sukidi sekalian Ibu Juminah badhe asung panglipur dumateng panjenengan sedaya kagem regengaken swasana lumantar kadang seniman seniwati campur sari balisa musik saking Kabupaten Sragen. Minangka pratandha paripurnaning tata cara penganten sekalian Rama Ibu miwah kadang besan sutresna jengkar saking palenggahan rinengga kakanthi lumampah tumuju ing sangajenging kori paharegian saperlu hatangkep asta nguntapaken undur panjenengan sedaya. Para tamu sinedahan ingkang winengku ing pakurmatan, mekaten urut reroncening lampahing tata cara paharegian ngunduh mantu ya wisuda tali dharma ingkang kawengku dening Bapak Sukidi sakluwarga. Mugi-mugi Gusti ingkang murbeng dumadi tansah paring pangayoman wiwit purwa madya ngantos wusananing paharegian. Kula semanggaaken panjenengan sedaya lelenggahan kanthi supa renaning penggalih ngantos sak paripurnaning tata cara. Wassalamualaikum warahmatullahi